Pandura kula kang paman sengkuni dalah para Kurawa ingkang sampun sawetawis manji anganto dalah angapriyanti jengkar paduka saking Dwarawati kados pundi sampun kasembadan daya kendang rara tempat menapa boten paman harus pundi nggih wonten kula sampun sanget ngasanipun Yayi Prabu Dwarawati Bloko Suta endang loro temen badhe kula baya wonten ngasti menawa dhaopaken kaliyan Semana Mandra Kumara ing jebul tingemipun wonten ingkang dados pepalang papan ingkang dados pepalang sinten ora Bu sawi baturi paring dawuh ingkang dados pepalang nggihipun boyong Rana Temon sinten Yai Dursasana dawuh ora ngono ora ngedewa jebul tingemune kok ana kawan Petruk kantong bola hadine Bagong Petruk iki nedya boyong Rana Temon nggih awit kawugan sakake Kakang Semar Badranaya gadhahi anak dipun nggih Bambang Senet ing pangajap Rana nedya kandhawan Bambang Senet mila perkara Petruk dalah Bagong kang dadi nggih saketahipun kula pasrahaken paman Sundala kadang-kadang kula inggih lamun ketela kados mekaten paduka matur pinarak pendah ingkang sekeca yen kato marmo wonten dawuh paman perintah Kurawa ngraket Petruk yen yen kok sedaya wis waken dawuh paman
prateng sungune arga eram tumingaling pakuwanesine dendeng saenggo praja umyung kang praboga bosengan kang jahanmo Petruk yagun musuhan Dorawati entuk gawe apa ora awit aku mung digawe Kyai Semar supaya ngawat-awati sing dadi lakumu iya Petruk darahmu gatot-gatot semruga Budi dawuh Siwa Semar Badrana supaya jampangin laku munggo-munggo Putri Dorawati. Gonan. Iki tujune kok ana Ndoro Anoman karo Ndoro Gatotkaca. Terus upama ora awake dhewe iki malah lateni Kurawa karo Siwun Baladewa. Mbok sing gremeng dhewe iki jane apa? Kula tak matur nggih, Den. Kula sampun suwen wonten ngarsanipun Sinuwun Kresna kula matur bilih bapak menika gadah anak putra nenggih adi kula Semar. Badhe kadhawuhaken kaliyan Putri Dorawati nenggih Ndang Rara. Menika dilalah teng mriku niku wonten Awindra Mandura Sinuwun Baladewa nggih tunggal sedya. Siwa Baladewa tunggal sedya kuwi lho. Apa ya bakal boyo Ndang Rara temen? Nggih leres. Bakal didhawuhi karo sapa? Badhe dipun dhawuhaken kaliyan putra Naka nggih Lesmana Mandra Kumara. Tujune karo Bagong bocah kendel. Ratu Mandura duka kula tantang. Lah kok diwaneni terus kula karo Bagong mlayu lho. Mlayu kok ngomong kendel. Kendel iki buat diadepi. Wong senengane kok melarikan diri. Senengane kok lari dari masalah. Lha diadepi tenan nyuci kok. Jadi rahine sampean rampung. Iki andung gawe. Andung gawe iki lho. Wawa ngombe Sinuwun Baladewa golek iki kok kaya Bagong mek dipateni. Nek nganti Petruk karo Bagong mati kasih wae. Enten mayane ora ono Petruk. Niki sampean kudu coba Mas ta. Yen mung perkara wae. Ora sing gawe dadaning perkara jelas. Aku sing bakal ngadepi para kula cocok. Cocok ya, Dok? Iya, Dok. Oh, malah merem. Ngomong tak tinggal dulu kok merem. Betul-betul mudur Kurawa tak dopani. Nggih, sok kami asen.
putih geser lapang kowe ngomong iki. Terima kasih semuanya. Layak layak Petro Bagong leleng dasi. Mergo jebul ngomongi burine ngomong nyuk ngomong. Ayo. Petro Bagong ngajure. Yen pancen nekat bakal boyo putri Ndrawati. Kon ngadepi Surtayuda ora usah golek sing ora ono. Iki dina Anoman sing dadi betenge Petro kantong bolo. Ayo adepono yen pancen bakal boyo putri Ndrawati ndang rata melangkah robang Anoman candak sabagi rembangan remuk-remuk dadi rembang.
Haloman konangan Swatama hilang nyawamu. Awas, orang mencoba janda berlombong.
Kartomarmu ndase kok samberi. Dupeh kuwi iso mabur terus umuk ngono piye. Kowe rumangsa menane musa Kartomarma. Ayo, mlek mripatmu iki Satya Bandar Jumut Dursasana adepana lho. Pakde Dursasana. Yen pancen Pakde Dursasana sing nyawang soting srengenge. Becik mundur aja melu cathok lawuh perkara iki. Syukur nek kowe isih kelingan aku Pakdemu le Gatotkaca. Aku iki kuwatane kan Prabita kaya bapakmu. Werkudara bapakmu mungsuhe Dursasana Pakdemu iki. Ya kowe bocah bayi sing ora gelem minggat. Sabete perbuatan gilang-gilang wajahmu. Bukan brengos mule.
adine kocak mondaran ayo binatang bangsa elek layak to layak itu batu delik dasik jebul tinemune ora Gatot Kaca ora kamuman ngajure nggih Gatot Kaca yen pancen kowe melu cantuk lamun perkara iki makmu manjur bolo dewa demono Gatot Kaca kakang kamuman maju grendel nggo pedhot gulu modal Kodhong Yai Prabu Yasa ngawentian Lengarindira ing ngatasé mungsuh Gatot Kaca anoman yo dadak asta senjata nenggara yo ben nyepelake yo bro Gatot Kaca kakang anoman ora nyawang sapa sing mburi niku apa ya bakal yang diboti petok ini mbak boleh dewane boten bakal sabot sinten makon boten main saru dilulu atasipun Gatot Kaca niku tesih waris piyambak anoman niku tesih waris piyambak lha kok tegel tega mentara badhe menjali yo ben mati kok ben wis to dina iki Gatot Kaca anoman dombani ke dapurane Petruk yen perlu Petruk prajurit paku dase mudhar paku ndase mudhar kok sing arep dipaku ora iso mlayu nggih. Nggih, Den. Ora ngerti aku. Lah ampun ngoten. Sampeyan niku dina niki dadi perlindungan kula. Gelem ora gelem kudu mbelani itu. Aku iki ora mbelani sapa-sapa gitu. Krungu kowe iki. Yai Kresna ora mbelani dapurku. Klebet padha kok Prabu Mandura ning mboten kula belani. Lho. Lho, kok ratu kok mengaten kok ratu piye samunipun kula sabejaga kalian anak kula lara temon sinten kira saged mboyong anak kula pupon menika ning wonten syarat semananipun wis sak lumrahe lamun anak ratu diboyong kuwi kudu nganggo mawa syarat srana kudu nganggo pitukone anak wadon apa ora gen matura tumulih tak perlu masane iki Duryudana dipeni gal bisa jojoban antara Semana Mandra Kumara lan Rama anak kula tempat niku nyuwun wujudipun srasran wujudipun rerenggan kahyangan kayu klebu diwundari bebok mas kukus cindhi tenane musuh rabi urus Semana Mandra Kumara kuwi anakmu Bupon anak wong reka-reka nyuwun bebono inji sastu nika apa terus ora tuwek dikudungi tok dibalik terus swara meka ngandhani ndak mungkin Pedro iso meneng ora jadi tungkak Pedro turu iso meneng ora sabar doping temanten kedalem renggan kahyangan kayu klebu diwundari bebok mas kukus cindhi sarta doping temanten niku kedah kinurmatan uling gangsa Lokananta ingkang mulih ngapang-apang lamun to Semana Mandra Kumara saged minangani bebono nika nggih monggo ewa dene mboten napa-napa nyuwun pamit dadi atur ngasanipun ya Duryudana
Romoro remeng muswa nyumbrengen ane margo mau aku Petro orang minggat berpun sampai juga aku digel kalau nyuwun keterangan lah aku pengen ngopo ae ndokmu dengan bukti sapa bae sapa kena goyong anakku apa syarat-syaratnya doping temanten kudu kinurmatan bangsa kala to kang nyawa-nyawa ukuran sasar dan kahyangan kayu lebu diwur bari akeh mungkin adikku mampu ora kok sasrane betul ada sasrane nganggo nggak kayak ngadu mercy barang betul iya niwo begitu ngerti mercy ini konco-konco dibrusin agane piro pajeke piro ini pajeke atusan juta sampai yang asam bayar pengarangnya dibelmat marang kakak Semar Badranaya bebono sapa Ndorowati nggih yo saged nggih Putri Ndorowati ini ngedang apa srono seranane opo lah kok nganti tangisan koyo ngono abut-abut sampe ngabote dadi abut ya lah yo syarat sono Ndorowati iki dawuh Sunan Tresna ki apa dopeng temanten kejawa wisras-ras renggan kayangan kayu klepu diwun daru dempuk mas pupuh sindhe dopeng temanten kedah kinurmatan uling gongso cakrane mrat loka nantang kuwi gamelan kayang nggih sedaya renggan kayangan sagamelane ning nek kula nganti ora iso nggawa Bukan niku wirang napa sing kula sandang isin kok dadi kowe mulai lho mlentung iso. Mesti dirasani tangga-tangga. Petroke dengan bapake ora bilang ra iso. Adekmu nek pas rebutan warisan kok disiki. Ora ana nang Pak Prabu kok akeh sampeyan pripun iki.
Bebono kuwi aku kelingan nduk rumuhun. Kemutan napa? Nalika dhaupe daramu Permadi. Yen ora kleru saelingku. Bebono saka Sundadra kuwi kaya ngono kuwi. Wah, gimana putra bisa-bisa kalau dara putra Sundadra. Mbok ana wong. Bebonone pripun? Kowe ora kelingan. Dhaupe daramu Permadi Arjuna biyen. Bebono saka Dwarawati kaya ngene iki renggan kayangan sarta gamelan Lokananta. Lajeng sing bisa ngrampungi sing bisa nulungi kowe duduhan maning daramu Arjuna. Lerma sarta rahmatan aji pamrentah rawuh perintah. Pameling iki mau panjenengan Kakang Anoman kuninjih Raden nyudu kowe ingkang kathah kowe ingkang rawuh ndika Raden Arjuna mapan ngompet papan niki apa darunane dene Matekaji Pameling iya bobotipun kalenggan sak mangke Kyai Semar nedya gadah damel mantu kabar usmedar pawarta Wiswawata lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu ndawuhe Bambang Sengit lawan Putri Ndarawati. Lho, Ndara Janaka kok pun pirsa? Iya, betul. Ning siji ngandipun rembug, Den. Kalenggan sakmangke Putri Ndarawati ndang lara kemawon niku nyuwun bebono ingkang tanpa benten kaya bebananipun Ndara Putri Bratajaya Durunggun. Bebono sing endi nggih renggan kahyangan kayu klepu lan sapanunggalanipun sapa dhawuhing temanten menika kedah kinurmatan linggung Lokananta. Malah kuwi dawuh rumiyin dika Raden Arjuna saged ndadani bebono menika kados pundi kula nyuwun dhateng yen pancen bebono renggan kayangan Jawa Sunda Arjuna rumangsani lamun waktu sing momong Kakang Semar Badranaya prene Kakang Semar Radya duwe gawe mantu bebono saka Ndarawati aja semangat aku kan bakal suwana rasane pun matur Anoman kok sendakep bener Ndara Janaka teko. Kok beda karo Bagong. Bagong anggere sendakep terus ambruk mengarep niku. Ku jenenge lantur ya. Yen kowe mangkono dinteni sawetara bebono kaya iki nggih.
Patri Yuang Condro Purnomo Siti angin dinilai sekarang dawono manggen ulun waspada ingkang semanengkah Iwan Suraya kaya jeneng kita Harjuna ngomong inggih ulun sembah setemabeti kula mugi kunjuk sangka pemodo duka ulun Bathara Guru iya Harjuna sulun tama ki bos padha padha jalur gunung Kadingaren jeneng kita Swangongan Solo parang hati sedya ora ginakura Janaka kepareng matur bilih caos minang kalenggan sak mangke Kakang Semar Badranaya kedya gadhahi damel mantu monggo nyatanipun anak upon nggih Bambang Sunet ingkang ayunaken Putri Dwarawati dan Rara Kemon ingkang Rara Kemon Wudabana wujudipun renggan kahyuangan kayu klepu Dewa-daru sarta dhauping temanten kinurmatan bangsa Lokanata dudu ulun kadhingambali lelampahan kula kagem pengker luwih kula suwan kula senjata pitulungan renggan kahyuangan sarta bangsa Lokanata kula boyo wonten Dwarawati kinarya dhauping temanten mangumbung ngandhuhan eman lelena tanpa handeng orang Dewa Kakang Semar bakal ganti gawe mantu ya Harjuna dikaya apa lan kepiye wae Kakang Badranaya masih kadang wedhe lamun tonghamu mbutuhke renggan kaya sapa bangsa Lokanata ulun Bathara Guru ora kabutan tinggal bali titi mancine dhauping temanten renggan kabeh bakal sampeyan